Reja, Kang Darja, Bos Makmur saya. Kanggo pihak besan. Oga kanggo SBS Produksi. Oga ngade negatif sing duwe kawasan majalah ingkang. Lim angkang damari ombak kang bantali angkang niri mendung kang wayani kula dodonga ing setiap ambekan moga selamat kakang sing ana ning lautan. Ayo kanggo sing duwe SBS Production. Bareng ayo pista. Kandulane ning cangkar kanggo netek ati kakang mangkat berlayar demi anak istri satu rompulu dina kakang nindumur banyu moga selamat kakang si nemurahayu ho kane bos makmur saya kanggo pihak desa kanggo Mimerio Angriona keding bos beras najan pengarah lidah dirintangan doane kula ora pego jo sampean ayo kanggo kanggo iki barang mama yang mengisun meleh awar sunapo belani lagi mujia alo belani lagi mujia alo kandulane ning ajakan kanggo netek ati kakang mangkat berlayar demi anak istri satu strokulo dina kakang ning dumur banyu muka selamat kakang si go dia alo bela nih
rasa gak akan sih nemu rasa.